Dadi lek joget ki aja mek tetep madhep ning ngarep ya madhep nyang ngiwa terus mandhep ning simpingan. Supri apa lek madhep ning simpingan ki bokongmu ki dipirsani karo penonton. Napa mboten kualat jenengan? Ora. Paringi bokong lilis. Ora. Wong lanang-lanang lek tungi bokong do seneng. Mengko mek karek le malik. Ya. Ya bar hadap kiri terus hadap kiri malih mubeng pokoke. Ayo Mbak Sulis. Kalamon weruh sliramu. Ayo nyembah. Elok kiri lagi. Nuwun sewu nggih Bapak Ibu. Ya gone sing seneng iki. Kaya ra bisa Yo jati kanan kiri tansah pandiri tansah anggodo ati Hadap kiri lagi. Tomahet lara tresno. Ya, hadap kiri lagi.